tekek lorek kok ndase ireng arep wis tuwek sik iso ngaret ngaret mempeng ya sing ping-pindho uri kabudayan wayangan nganggo tontonan uga tatan nuwun sewu wonten ngarsa bapak ibu ingkang sampun rawuh monggo niki wancindal yo ndedonga sami supados sami rahayu monggo mirsani kanthi mesem uga guyu ning do eling marang pangeran nyeling ana nyawa kabeh iki mung gadungan bondo donya yakin iku mung titipan derajat pangkat panguwasa iku mung sampir sing abot ngono dadi Pak Kiai esuk awan sore kudu rajin bola ngaji maca sikir kuat nutuk sewengi monggo karo isih mikir kepiye santri juga berat yang jadi santri nek ngudu ilmu ala ngati-ati kudu sregep salat uga sregep ngaji supaya oleh ilmu sing mangpangati abot juga sing dadi Pak Tani jam 5 esuk biasane kudu tani ora lali tanduran rak ditriti supaya panene uwas bisa hanyukupi abot ngene sing dadi Pak sopir ngendikane becik ora kena saru-saru guru kena digugu uga kena ditiru kae ibu tak delok ngagem jilbab lak kuning sing ngagem jilbab piyayine kudu eling marang Gusti Allah kang saben dina peparing atine kudu sabar ora kena muring-muring ana meneh ibu ngagem jilbab warna coklat sing ngagem jilbab biasane rajin salat piyayine meneng ora seneng berkhianat tak dongake urip tentrem mongko kebaane aman ana meneh jilbab kok warnane putih kae busana muslim jare lapar lambang suci aurat yakin dulur tertutup rapi penampilan anggun disawang katon alami dasar ayu ditambah beriman sopan santun mongkong abasane mesti mapan iso bedakno endi sing halal karo sing haram ditambah pinter ngaji maca Al-Qur'an ning atiku kadang isih rumangsa heran nek nonton cah wadon kono do nganggo pakaian rupane ayu awak putih kok ora dieman ngalor kidul ngulon etan awak putih go pameran orang awak wedok aksi dulur kabeh ayo cenderung hati-hati kasus pemerkosaan itu sering terjadi mergo akeh bocah wadon sing padha pamer bodi lah nek tatin angel tak kandhani nyandang nganggo karepe kaya bocah saiki awake rada lemu ditambah bokonge gedhe
nganggo celana pendek persis kodhok ditaleni. Kok kodhok? Sing mangkel ke ngono lak bojoku dhewe. Piye bojoku? Setahun ning pawon nganggo celana sakmene. Nunggu genine mati wae bareng celanane suwek genine murup dhewe. Kok iso murup dhewe? Lah iki guru dolan mula nganggo apa-apa iki kudu dipatutke. Heeh. Kok sik ta anggo celana semene nunggu geni. Genine mati wae bareng celanane apa? Suwek. Suwek genine Murup dhewe. kok iso? Iso lah anak iki sekolah lek buka lawang oget ngono yo murup dhewe kok genine iki. Ora mergo celana. Ora. Ngawur, ngawur. Mbak anu ngaten menika ya parikan iki jane sewengi iso wae parikane rak kabehne kripik gedang kripik telo sithik. Ning panjenengan pancen lantai saestu nyatane ya iso nyandra tukang parkir barang. Pak Lurah ya iso dicandra. Bu Guru. Mbak Tatin barang mau ya wis ngrungokke. Kula barang dicandra nganti kaya kodhok ditaleni barang mau. Gur kaya. Lah Nek kodhok semono kuwi ndah kongkange sepira. ya mbok liyane kodhok ngono lho. Aku mbiyen iki lek akur karo bojoku ki mergo kodhok. Lah kok iso? Lah aku ki dadi manten omahku pinggir kali. Heeh. Bojoku ora akur karo aku. Lah tak jak delok eneng kodhoke. Piye? Terus bojoku Terus bojoku apa ke Pak? Kodhok. Mosok ayo delok. Kan ora akur karo aku mau. Kan delok terus kono muni kodhoke. Nyolot isi. Terus ana sing lah kae kok dhewe kok kae sing muni kok gandruk. Ayo kae sing jenenge kodhok rukun. Ayo kodhok-kodhokan aku cuk mulih. Malah kodhok-kodhokan. Ayo aku tekan omah yo. Wonge padake kodhok. Oh, berarti kuwi mau nek ora omong-omongan nek nganggo sanepa kodhok. Sok wae kakek ngono ya. Iya sing sering abot meneh ngono sing dadi Pak Lurah. Pak Lurah. Nek ngarahke rakyat mesti lurus dan terarah. Karo masyarakat gede cilik ramah tamah. Contone lurah kene desane Kemaripan. Desa. Kula kancine sedaya nek Pak Lurah ki berarti ketemune kabeh. Pak Lurah, Nek polisi ketemune I kabeh berarti nganggo I kabeh. Polisi. Abot meneh ngono sing dadi polisi ale nyambut gawe ngono ora kenal aran bengi karo masyarakat yakin mesti mengayomi nguyak penjahat ado ora tau duwe wedi. Ora tau duwe wedi. Ini Pak Polisi ya Tin ya. Pak Polisi. Liyane Wis entek. Abot meneh ngono sing dadi tentara badan harus sehat kuat manggul senjata. Rela pisah anak dengan saudara semua demi membela nusa dan bangsa. Oh alah, ini ya kayak ngono kok pintere ramu. Pinter kok ngene nyang-nyangan kok muane aku mau. Ya jenenge masyarakat iki kok ya harus mengenyang jenenge wong tuku dol tinu kuwi dinyangi ra Nek masalah. ora apa-apa wong aku ki tenan kok nek kene wis matur nuwun ditimbali tambah sedulur. Aku wis bola-bali matur aku ki wong seni. Seni ki sentuhan rohani gede cilik kanggo srawung lan tepung. Nah kabeh ki mau duit ki nomor 29. Lah Sing penting pas seduluran. oh, berarti kok umpamane ora dibayar apa-apa. Lho masalahku beda. Tapi itu seperti pas duluran. Seperti pas duluran wong aku nek nimbang kelangan duit karo kelangan sedulur, aku trimo kelangane engko. Dadi ora ono sing Wong duit karo sedulur kok enggak. men ora ono sing rugi. Ning pancen luar biasa Mbak Paluyo. Mbok parikan kowe nek turute mbok sewengi ra ono entek. Ora ono. Tapi gulung iso mandeg dalan miduwe parikan. Bojoku ki ora turu suwi mergo tak pariki kok mingat. Lanjut. Siap. Nana. Nadyan wadon sarata banyu
Oh. Ya, ngono kok. senggaan zaman biyen ora saiki beda. Sekarang tuh serba singkat, serba cepat. Cepat. Nek biyen kan oh my suwang. Iki ceritane dikongkon bapakne kon marani makne cilik. Makne cilik ora ono anake muni oh my suwang. Nek saiki ora. Piye? Teko jedul ketok nek kucet. Oh suwang. Ngono tok wis. Nek Pak blelong mana piye? Napa? Sekare bisa Mabur wae. Ayo. dipancing nganggo lagon sing panas-panas. Panas bareng. Semengeren aku nonton piagane sing temu karo sing nyarani tanpa nganggo ngoti sarana wis bener. Sing temu lho sing dol musik karo Pak Ibut. Pak Ibut karo merem. Nganti sarane digeser kancane iku ora ngerti. Ayo wis saking ngapale kok ya. Semangat. Nggih, nuwun, monggo Mbah Waluya, Mbak Tatin. Nggih. Ki request pirang-pirang diwacake. Mengko ndak gelo sing padha ngersake. Apa wae. Sing mau dereng dipun wacakaken menika saking Wawan. Buat warga Serandaan Bantul. Oh. Wuh, Mas kok Bantul barang. Iya, khususnya Gunung Saren Kidul. Nggih menika nyuwun lagu Sidorondo sing nyanyi manut. Nggih, menika. Karo ana mau. Iki ana meneh sing lumantar aku, lumantar live streaming diwiake karo aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Dalang Ki Gading Pawukir SN dan Ki Geter Pramuji Widodo ngaturaken kagem sedaya warga masyarakat ingkang merdi dusun Kalisat Ngablak Magelang mugi tansah pinaringan kararjan kesuksesan dayanipun. Amin. Ugi sehat warganipun. Amin. Kula Pak Dimulen Saradan kolam renang Ayu Resto Sragen. Mbun ngersake lagon apa ora sing penting wis tak wacake. Oh nggih. Lanjut request mau sing urung dipinangkani apa wae? Menika Selendang Biru Lewong Ibu Kasmara lali janjine. Sidorondo. Iya. Sing arep dhisike sik endi? Gandeng sindene pirang-pirang ya ben rata. Telu sisan sapa sing tok patah arep lagu apa ngono. Manut panjenengan. Lho kok manut aku ora apa?
Manot, oh ya ini Gubuk Asmara dulu. Ya. Milih sapa? Kula sing milih. Ora apa-apa masalahe sindene awak dhewe Prabu Parga Laras ki wis duwe karakter dhewe-dhewe. Nek sing alus ya kaya panjenengane Mbak Ika, Mbak Neti, Mbak Wahyu, Mbak Ani Dianawati kuwi halus-halus. Nek sing semu gelem lagu rada panas-panas kaya bangsane Mbak Ayu, Mbak Oriza, Mbak Endah. Lagune sing trep karo karakter iki piye wae. Nggih, niku nek sinden-sinden sing halus ya kuwi, nek sing kakung-kakung sing paling halus ya aku. Wah ya gandane. Halus. Nek nenembung nggih. Berarti menika Mbak Ani, Mbak Ayu kalian Mbak Neti. Ya monggo ndek lagune apa? Gubuk Asmara. Oh iya. Sing semua halus. Ayo. Mbak Neti, Mbak sapa mau? Mbak Ayu kalian. Mbak Ayu kali. Mbak Ani. Ya, supaya padha jumeneng disepoti nganggo monggo nderek kanca-kanca. Kok nderek monggo. Ayo sing rada gayan sepoti mah dicetak. Yo. Ya krubut yai papat saiki. Ora aku dhewe wong kuwi men do papat iki men do dhewe-dhewe. Aku nang kene iki paring donga pamuji bae. Nggih menika sugeng dalu Mbak Ayu, Mbak Ani, kalian Mbak Tati, Mbak Waluya. Iya, Nduk. Nggih, menika wonten pamundutan Gubuk Asmara. Nggih. Mbak Ayu sak menika kalem nggih. Kok kalem dah. Klem laku barang kayak ditimik-timik piye. Lah apa baru operasi ora ta? Tekan ana baru operasi apa ora ana? Ora ana brewoke. Piye mangko lajeng menika lali janjine napa jajal Gubuk Asmara. Gubuk Asmara Tangan. Yen liwat aku kelingan ora golek utangan. Ya kelingan lek golek utangan. Ya. Dawane pocong to? Nggih. Pocong ki ana patang larik ben rata ya siji-siji. Tak tetep kudu melu nembang raketan sak larik. Oh, nggih. Nah, iya saka sapa? Gandeng mau Mbak Tatin wis ya saka sing saka minggir Sleman, saka Mbak Neti Selandari. Ya sak larik Mbak Neti. Ayo Mae. Nyingkar nyingpur. Durung sak larik iki, sak larik dituk-tuke Mbak Neti. Larik pertama Mae wis bar Mae terus yo gentenan bune yo. Iya. Mae bune lah kok iki sapa iki? Aku sapa? Mami. Iya bune. Lingsem yen Bune wis saiki gendi jejere mbok cilik. Ayo Mbok De. Loh, mau ngomongnya mbok cilik kok. Ya gede sakmene kok cilik. Kan ya Mbok De napa-napa. iki artinya mbok gede. Nek mbok cilik sakmene kan anak ya Mbok De. Iya, Iya bener. cilik ya. Apa? Cilik ki padha wae. Lah, Wah, wong sing kanggo ya ming sethithik. Monggo gek diteruske monggo. sing nganggo nggo endi? Lah pamane kowe ngombe? Hah?
Nak meng kene opo to grujuke ngene? Nak meng sithik. Pamane ke jupuk wedang ya meng drisimu, ya meng sithik. Padha wae. Ora usah ndepuk liyane kuwi wae. Berarti brengose ya sithik wae. Lalampan kan uri iki piye nggone jane ganggu bae guyu. Saiki sing bahas brengosmu kae lho. Iya. Kalian jangan mengganggu dong, kasihan. brengos kok segitiga iki yo kaya ngapa? Wis pian dong bayange dhewe-dhewe. Kalian Ibu Ayu. Wah, balane jupuk wong. Ora ya. Lah iki mau jeng guyu. Lalampan kan Ya. Makne, bune, mbok cilik wis saiki genti sing nutuke Mbah Putri. Masa tuwa. Ora ya, aku ora tuwa ya. Sing tuwa kae lho, ngari kentros tok. Wah, tuwa iki nek cara kambile malah kentrose gedhe. Ayo mulane aku seneng kentrosmu. Ayo malah aja cengkel mangga ayo. Tresna tulus nadyan ing bubuk asmara. Lanjut balekin nang ngene anu ya, Mbah. Napa? Balekin nang Mbak Neti. Mbak Neti. Oh, Mbak Neti. Ayo. Ayo Mbah Waluyo malu juga. Beser, anu beres. Beser. Yo Mbak Neti. Yen liwat aku kelingan bubuk rais yen aku
Saiki minangkane sing skwado mau Mbak Tati. Ketoke mono sing saka Serandaan barang. Serandaan Bantul terus ya dulur-dulur Kulon Progo kaya Pak Dukuh Teguh ya do padha nyemak. Heeh. Ketoke mono sing kersake Sidorondo to iki Mbak. Nggih, wonten nggih. Ya, iki mau bar sing karakter rada halus-halus saiki tok pilih. Sidorondo ki sing biasa nyampur sari ya kaya Mbak Ika, Mbak Oriza, Mbak Endah. Jadi mereka antara 3 orang ini. Mbak Ika yo. Pelok, Dik. Ika. Ya disepoti nganggo spot bal-balan tek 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 dudak. Ika, Endah, Oriza. Cara wite kambil ditegur ning rubuhe rene. Lah mergane piye, Mbak? Gak saged. Lah kae poke ya iki pucuke. Oh ngono, Mas. Poke kae iki pucuke. Ora pucuke. Pucuke kaya ngono sing pok iki tau aku ora melu ta. Ya kowe to ya. Ora. Ya nek ora melu. Pok kan gedhi. Lah. Ya nek ora melu pok ya kowe oyote ora apa-apa lah ya. Ning kadang pucuke ya gedhe, Dik. Ya iya. Monggo pun lajengaken. Ije. Lawalu ya Mbak Tatin. Nggih. Iki sinambi karo ngentekke lagu Sidorondo. Nggih. Iki ben anakku gading ya ben ngrasake duet karo Mbak Tatin Mbah Walu ya. Oke. Kono do nombang aku tak ganti persiapan anakku gading ben geti munggah wong kari pirang lagu. Mas gading munggah sampean ngerokok-ngerokok. Ah, ngono. Jagongan aku, Mbak. Nggih. Yo Sidorondo. Yuk. Sama Mbak Walu ya. Gawe udet kabeh. Milih Sandy iki. Milih Sandy ya. Ya. Halo. Yen mulo sliramu wis kandhani. Nek golek bojo sing tresno lawan kemati. Ngerane ya iki gawe loro. Salah ora ora saiki dadi rondo. Nanging piye kabeh mau wis kebacut. Ibadatku ora bakal dadi sego. Mula ketonku tanpa upama. Tapi ono lamaranmu sing tak tondo. Kabeh mau ora patene kanoni. Awet terus liramu setan ganteni. Kowe lakaku Muga dadi jodone. ora kena prawane tak enteni rondane.
lawan kemati pungkasane sliramu disia-sia ngalah ora urung saiki nek dadi rondo tansah mopeni aku dadi jodone ora kena prawane tak enteni ora nyono sampean sabar ngenteni ning nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak jaluk patek krasa wis rampung. Iki yo wong telu piye? Telu ora krasa lho. Nah, ya sekarang. Kayak ana sing joget kan Mbah Sendok, Pak Sendok. Ya, terima kasih Mbah Sendok sama yang lainnya. Iki tresna budaya ning ndi tansah teko. Nggih to Mbak Limbu, Mbak Jange nggih. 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 Wah, suarane wis beda iki. Wis gedhi. Wis gedhi, nggih. Nuwun, Mbok Cangik niki ora pamurutane disendikani. Nah, saiki apa sing kudu disendikani mumpung isih do ngadeg. Mbak, menika wau tesi wonten kalih. Apa kuwi? Mbak Ratu? Lewong kali lali janjine. Nah, mumpung isih do ngadeg. Mangke sing ngadeg kabeh pas lewong. Dadi sak menika sing dereng ngadeg Mbak Wahyu kalih Bu Pras katuran lali janjine rumiyin. Terus bar niki mangke lewong bareng-bareng. Wah, sopan banget karo aku Bas. Ayo piye aku balik. Balik sik. Nggih, monggo. Bali munggah. Kok ben ora anu ya Mbak Wahyu? Ben Ya. adil. Ben adil para marto. Dipun sepoti Mas. Monggo. Monggo spote. Mbak Prastiwi kalian Mbak Bu Wahyu sama Bu Prastiwi. Sugeng dalu Dek Cangik. Sugeng dalu Mas. Bu Wahyu. Jan nggih. Sugeng dalu. Ngopo? Hah? Situ ngopo situ? Nek karo aku atos e Cangik. Kayak bapake. Hah? Kayak bapak. Persis plek. Padha le atos. Nyuwara Mbak Cangik, nyuwara sak gelem ora apa-apa. Paton bae paton. Ora apa-apa, Mbak aku tok pitik ning kene wis gelem. Wah. Mau menyane nanti tak kon ngobong menyan bae kuwi. Malah kon ngobong menyan, Bu. Menyane ra ono kok. Nggih minangkani pamundutan nggih Mbak Limbo, menika lali janjine. Monggo lanjutan mawon nggih, langsung Mbak Wahyu seneng langsung ya. Kalau nggih seneng nek langsung. Langsung. Langsung piye? Tegese ora nganggo perantara. Ora nganggo makelar ya ta, langsung. Nggih, Pak. Dadi ora dicatut. Monggo. Monggo lali janjine langsung.
Poin. Saking sinten nggih? Kaliber, terima kasih. Mugi berkah barokah. Poin. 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 Wah, meneh. Eneng sing kelewatan. Mas Gading belum. Oh ya. Wah, matur sembah nuwun. Lah niki sing dalang sing ten pun mandap niki. Menika nggih. Oh nggih. Wong urung diparingi kok matur nuwun. Ah nggih, kok akeh dalange ya Matur kan. sembah nuwun. Ah ya lumayan 1000. Dan poin malam ini. Laris Bu. Laris. Nah, Aku tak melu laris. nah. Oh Mas Gading ya, laris. Ini iki lho laris. Ora tekan kono. Ben ngono aku ben laris. Oh, Jangan lupa kita gitu mendapat pemberian terima kasih, pokoknya syukur alhamdulillah. Didongake pokoknya kloso teles esuk sing kuasa sing bakal. Kloso garing sing kuasa mesti bakal pepa. Klosone bedah sing kuasa maha murah. Klosone dilundrung wong arisan wis ram. oh. Arisan sambung barang. Yo monggo. Jancane kowe ning Kok malah kaya kelakepan. Ayo. Mbak Ayu. Janjane kowe ning Ayo Bu Pratiwi cepet. Ya. Sampun. Arepnya mau wis. Enggak boleh naik dulu, enggak boleh naik. Enggak boleh naik. Enggak boleh naik ya Mas ya? Iya, enggak boleh. Masih satu lagu ya? Iya, masih satu lagu lagi. Satu lagu lagi Lewong kita semuanya disuruh. Ya, Lewong naik. Turun. Turun.
Yang 4 di bawah, yang 5 di atas.
Ya. Ayo. Jalan ya, jalan. Siap-siap, Bu. Jalan. Siap, Bu Pras. Itu jalan ora. Siap. Siap. Tangannya ke depan. Tinggal ke. Ya. Oh, ngono kuwi Mbak Tati. Ngono kuwi tenan. Ayo. Selamat mata ayo. Iya. Ayo. Sinten iki nggih? Iki kok anget kabeh sama dhewe sapa. Iki wong apa tengok. Alah, menang banyak. Ndi, iki sapa iki? Ndi? Njaluk mik. Oh, tuh. Lah, Ya kuwi, heeh. Ini aku ya tak jajal Kang Slupan ketoke kepenak. Ngene. Ngene. njaluk apa ya iki sapa jenenge sapa? Aku ngelak. Aku mau iki wae. Iki ngisor kali. Mbah ngisor iki kalen. Aku sing tunggu kono. Sapa Ngendi? jenenge? Sinten namine sinten, Mbak? Ora ndek jeneng. Terus panjenengan mriki ajeng pripun? Aku mengkep aku ngelak. Ajeng unjuk ajeng mik. Mik napa? Apa? Ngono apa? Lah, entene aqua. Anyep mah. Enten teh. Haid. Enten kopi. Aduh utek. Lah, karepe apa? Ora gawa ora entuk. Kon aku wae. Daluwarsa. Utah ya. Engko aku wegah ndak kelelekan. Kelelekan apa? Aku njaluk sangune. Tak bali aku tak. Oh, njaluk sangu. Njaluk Pinten, sangu. Mbak? Pinten? Sak enenge. Endi niku mau enten piro? Si endi? Iki lho. Aku Iki niki nggih. Sing biru mawon nggih. biru ning loro. Kok marani? Apa do wae nek Enten apa? napa niki, Mbak? Jenengan ampun ganggu sing niki lho, niki mesakake. Niki Mbah Walia sampun mesakake jenengan mau medal nggih. Nggih. Arep metu ning eman-eman wis. Terus piye? Tak apet, Pak. Ya. Tak apet. Klumbruk. Dene ana kaya ngono digaya. Tatin. Iji, wis mari. Prasini. Wis mari to, Pak. Kumat meneh. Oh, Karepe. Ora ya matur nuwun. Nggih. Guyon ya guyon. Ning pokoke ndedonga wae muga-muga warga ing mriki tansah pinaringan nugraha kalih sing sambe kala kathah rezekinipun. amin. Pokokipun saderengipun mandhap kepareng kula badhe nyekar maca pat dandang gula. Nggih. Oh, jarem nembang. Menawi lepat kula nyuwun pangapura. Oh. Ngerti ku nembang. Menika sampun. Lampun teh Mas Bocah. Menapa sampun mboten enten Nggih nek pangundutan kita esuk eneng wae ning tak yo kabeh. Oh. Kripik gedang kripik telo Nggih. padha le gorengan. Nggih monggo. Oh, iya. Sithik edang matur. Aku wis. Weh, kene. Kono gak munggah kono. Ya, Gak munggah. suarane senak. Rapopo. Oke, Munggah apa dunggah kesek ngerebab. matur nuwun monggo pun lajengaken. Ji, mbok bila mengke wonten gara-gara tesih wonten Nggih, wedangipun nggih. ingkang dereng dipun pinangani. Nggih, Ji, monggo. Mas Gading, monggo nek. Monggo Mas Jading, sukses Lalu ya selalu. Mbak Tatin, kula tak nglajengaken lakon iki masih panjang tesih. Wah, tekan mengko jam 4 kita kae. Nggih, sampean maneruske lelakone, kula tak neruske lelakon kula. Nggih, monggo. Nah, nggih. Nggih. Tansah maramamoring sukma Sukma sinukma winaya ing asepi sinembang teleng ing kalbu pambukaning
warana tarlen saking liya plawing aluyuk pindha wesating sumbana sumusuping rasa jati sinegek semanten ingkang wonten Gope Sanggalaru gentika capo ingkang medal Jawi putra dalem nenggih Raden Indrajit Wikaranta ngawe dhateng para kadang putra Ngalengka kumlaning asta ingkang pindha kumlebeting daja dadosaken kagiat ingkang sami maraseba salah nyogalang atika mina kasabeh jala